Ya Mas Rama-rama Sanora gunung ukuran Udara bila Allah Yo Kodril Ala Kodril Dimana sejarahnya ayo bangun negarane Trainoto Garwa disangdanan Saya Met Ya Mas Ya Mas Ya matur nuwun Mbak Rini. Wis pentas stop. Nun sewu kunjuk dateng kadang kula sing paling bagus. Jalanipun Kang Mas Ki Brimob. Kali Mas Kangko tasih bareng enggak? Nggih. Tasih nggih. Tasih. Ugi dateng adik kula sing paling ganteng Ki Kangko dalang potensial, dalang profesional, dalang yang akan menjadi insyaallah penerus-penerus. Amin. Dalang-dalang kondang. Amin. Ini kersa maringi pangestu dateng Pepadi Sragen. Nggih. Keparenga paring sabda tama raketang seklimah dateng kanca-kanca Sragen ambre saged kuncara kados Mas Ri Kuncara. Nggih. Iki Mas Putut tasih pareng lenggah. Nggih, lah Pakde Putut sekalian. Putut. Srambaca. Kok Pak Kangko, Pak Brimob, Mas Putut. Sugeng dalu Kang Mas Ki Brimob. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Sukiman. Wah, luar biasa Kang Mas Kangko sami Raharjo. Nggih, rawuh dika. Nggih, pinanggih wilujeng. Nggih, monggo paring dawuh dhateng kanca-kanca. Mas Bodot. Sedaya. Mas Bodot, ndak rene tak kenane karo ibumu sing anyar kalone. Sing endi? Nggih, enten. Mbak Manto. Nggih. Nggih, anu mawon bae. Rawuh kala menapa Kang Mas Brimob? Oh, kula. Nggih. Kula niku pancen anu Sluman-slumun. Sluman-slumun ngendika nenek wayang ya kula parang. Luar biasa. Pokoke kula niku saking bungae. Gandeng ketua Pepadi Sragen niku sing kapatah panjenengan kula ya rada ayem, kula ya melu seneng, tur ya kula rada enteng. Sebabipun ingkang sepindah panjenengan niku sampun mpun napa nggih sedaya seniman niku mpun pirsa nek panjenengan menika besanipun almarhum Ki Haji Kondang Sutrisno. Hubunganipun nek jenengan mboten saged nglanjutke panjenengane Pak Kondang ya